Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Saya bapak-bapak jamaah yasinan anu dengan kalih ngerti secara umum tiang niku kan boten angsal kesusu nggih, boten angsal tergesa-gesa. Pergi enten dawuh al ajalatu minasyaiton. Wong sing kesusu niku termasuk bagian sangka setan. Cuma wonten pengecualian nggih. Ada beberapa pengecualian sing apike malah kesusu malahan. Apike malah rada kesusu. Sing pertama ngene iku nyaur utang. Nyaur utang niku apike kesusu. Kesusu iku maksude luwih cepet tinimbang waktu sing dijanjikan. Dados nek utang niku kan tata kramane niku utange pira, bayare kapan, mestine kan ngono. Sakderenge maringi utawa janjiane niku mengko bayare semoyoe kapan. Nek umpami contone kok ditentokaken sakniki April nggih. Umpami contone mengko tanggal 1 Mei insyaallah bar bayaran langsung tak bayar. Iku kan sing ngutangi niku mboten angsal nagih sakgurunge tanggal setunggal. Tata kramane kan ngoten. Apik maneh niku nagihne rada tanggal 2. Nah, niku cara ngono wis pantes lah wong semoyo tanggal 1 kok. Nah, alhamdulillah nek sing utang niku duwe tata krama. Utang semoyo tanggal 1 dibayar tanggal setunggal. Niku nek zaman akhir zaman sakniki wis apik banget niku. Wong apik tenan niku. Cara kene kaping ngutangi neh ngono mboten kabotan. Nah, tapi masalahnya kadang antara semoyo karo bayare. Nah, masalah niku. Akhirnya kan wegah kaping ngutangi neh. Tapi nek tiyang sing luwih tata krama malih niku semoyoe tanggal 1 Mei. Alhamdulillah tanggal selangkung pun gak ada yotro langsung dibayar. Niku luwih apik maneh. Nah niku jenenge kesusu bayar utang luwih sae niku. Lho gurung wayahe kok wis dibayar. Mumpung gurung kegawe meneh. Meneh cara meneh utang meneh kan oleh mergo wis dipercaya. Nomor kali sing apik kesusu niku kaya ngenten iki, nyuguhi tamu. Nyuguhi tamu niku apike produk kesusu. Kesusu maksudnya tamu itu mboten sampai nganggur. Mboten sampai dinggurno terus meneng tok tola-tole ngoten. Enten suguhane nggih sak mampune nggih. Mergo nyuguhi tamu niku mboten sekedar gengsi utawa harga diri mboten, tapi niku nderek dawuh Kanjeng Nabi mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Nek wong niku saestu-estu iman kali Allah, iman kali dina akhir, mestine isok mulyakno tamu. Tapi dengan catatan mulyakno tamu niku mboten sing meksa awak. Mboten sampai utang-utang sing ra karo-karuan nggih. Mergo kadang-kadang niku kecampuran karo gengsi, karo harga diri. Nggih, mulyakno sak mampune ngoten. Nomor 3 sing apik kesusu niku ngerabekno anak perawan. Nek nggak ada anak perawan pun wancine pun pantese niku enggal dinikahaken. Nek mungguhe aturan pemerintah Kementerian Agama niku lare dianggep tasik usia dini utawa tasik pernikahan di bawah umur niku nek nikahe di bawah umur 19 tahun. Artinya nek dhuwure 19 tahun wis oleh dinikahne. Tapi niku mawon tasik syarat umur. Nikah niku kan mboten namung bondo umur tok. Kathah yang harus dipersiapkan. Kesiapan umur nggih, kesiapan fisik nggih, kesiapan mental. Ngarek cek mbok-mboken terus dirabekno ya kagetno. Termasuk sing paling penting malih kesiapan ilmu. Lari niki kira-kira wis duwe ilmu rumah tangga napa dereng. Wis duwe persiapan kanggo ilmu rumah tangga. Kula diceritani guru-guru kula riyen.
lari santri-santri niku nek badhe nikah sowan ten yai badhe izin nikah niku ora oleh nikah riyen sadurunge khatam kitabun nikah napa ukudul luzen napa fathul izar napa liyan-liyan niku kan enten kitab tipis sakjane kitab khusus bab nikah syarat nikah rukun nikah adab tata krama nikah kewajiban hak nikah macam-macam. Nah niku kudu khatam niku riyen nembe angsal nikah sampai sakmonten ben lare sing nikah niku saestu-estu duwe ilmu tentang nikah mboten ngawur. Nomor sekawan sing sae rada kesusu niku taubat. Nggih. Taubat iku apike malah kesusu. Allah niku cinta kali tiyang sing tuwa terus taubat niku Allah remen saestu. Tuwa taubat ngatah-ngatang ibadah niku Allah remen saestu. Tapi luwih remen malih, luwih cinta malih tenggene lare enem sing taubat tur sregep ngibadah. Soale lare enem kan rata-rata ya tasik kebulet hawa nafsu, tasik seneng foya-foya, tasik seneng dolan, maksiat kadang. Tapi kok malah taubat terus sregep ngibadah niku luar biasa. Nek tuwa tobat ahli ibadah wis umume wisan pantese ngono pancen umure gak suwe cara kape polah kan wis mboten enten tenaga tapi lari enom kan tasih enten tenaga ternyata kok didamel taubat damel ibadah niku Allah luwih cinta saestu. Sing nomor gangsal sing apik kesusu niku ngurusi jenazah niku apike kesusu ra usah enten-entenan ra usah nginep-nginepan. Niku apike ngoten. Dan alhamdulillah ten sini niki kula tingali saestu tenan iki. Cara ngono tiang-tiang niku napa nek sajane keluarga pripun dimakam pripun. Umpami dalu niki ngoten napa? Siap. Masyaallah. Kula saestu makamno dalu niku enten mriki kan nggih. Bahkan dik wingi sing sedoe Pak Yanto sing napa niku derek Mbak Titik masih Mbak Titik sing siang dek wingi niku Pak Yanto B. Nah niku kan kula kan sedoe jam kali kula pikantuk kabar sing rumah sakit jam kali napa badhe asar lah. Kula angen-angen lah teko Solo kabeh rene. Tur yo ngumpulno keluarga ngene-ngene. Alah paling yo dimakamne engko bar tarawih. Dilalah jam gangsal niku punten makam pun rampung Bang. Kula makane kula dik wingi kan niku kan pas dinten Kamis ya pas saya buka bersama ten ngene An-Nur. Kula kan pamit riyen badhe nderek takziah. Kula kinten ya takziah sik cara kok nganu ya nunut nyembayangi. Dilalah mboten nututi kula. Nyolati mboten nututi. Mergo kula ndugi pun dibopong ten ngene makam niku. Akhire kula nyolati ten kuburan. Kula nyolati ten kuburan. Napa angsal. Salat jenazah lho nggih, ampun salat biasa. Salat biasa. Mergo salat jenazah niku kan mboten nate sujud. Dadi cara sak sandal wis cukup. Syaratnya tetap koyo salat biasane ya ngadep kiblat, klambine suci. Cuma nek sandal ampun diagem. Dicopot, dincaki. Nggo lemeke sikil ngoten lho. Nek jepit nggih ampun dijepit nang ngenten, dicoplok terus diincaki. Nek selop kados kula niku nggih tetep kudu dicoplok diincaki ngenten. Alasane kenging napa? Mergo sandal niku kan potensi nggawa najis ngisore niku. Ngandhape sandal niku kan potensi nggawa najis, mergo kan ngincaki panggonan sembarang barang. Lah niku nek ngisore niku enten najise, terus sandale jek posisi didamel selop niku tasik melingkar utawa tasik jepite tasik jepit berarti status sing nggawa najis berarti dereng angsal salat. Tapi nek dijabut terus diincaki niku berarti mboten nggawa najis mergo najise ten ngandhap maka mboten napa-napa. Makane umpami enten masjid kok sapi tenge niku ten ngene ngandhape masjid hukume mboten napa-napa. Wong kita mboten nggawa sapi tenge kan ten ngandhap lemeke karpete kan suci. Nah, cuma nggih cara tapi nggih enten hikmahe lah. Tiyang niku cek ngerti hukum bahwa sembahyang jenazah nang kuburan mboten napa
Napa tapi kula mboten sengaja saestu. Kula niati ya pengin nyolati ten dalem, dilalah pun digotong ngono. Ya akhire nyolati ten makam. Lah niki ten mriki alhamdulillah niki kula kraos saestu niki gak usah tentenan nggih. Ya nek dulure cedak-cedakan Ngawi utawa Madiun kan dinteni sak jam 2 jam ya ampun saged lah. Nah nang Jakarta Pak. Terus mari nek leren pesen tiket lah, leren nopo. Atur yo gak ono bedane kan cara umpama ndugi ya mboten iso urip maneh, cara ngoten lho. Lha iku kaya penghormatan terakhir mboten wajib niku. Sing wajib kanggene kita sebagai anak tenggene tiyang sepa sing sedo umpami kita tebih niku kita tetep birrul walidain. Lah apa gunane nekani jenazahe mari ngono plas gak tau ziarah, gak tau ndongakne, gak tau birrul walidain kaya apa. Nah, sing penting kan kita tetep birrul walidain niku sing paling penting. Niku nggih gangsal perkawis sing rata-rata niku pancen ra oleh kesusu, tapi khusus gangsal niki sing apik niku rada kesusu malah. Ampun ngangkatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus bangun potong bagi dan maringi bab pinten pengertosan mugi tansah ya dosen tambahan ilmu kula. Amin. Salangipun bilih menika pilih jamaah Yasin ingkang badhe nyuwun mimi napa mah sedaya umum langkung-langkung napa ingkang dipun dekani kula. Semoga utal kula pencak cekap Dekat insyaallah. Nggih ngaten Ji, Nggih monggo. Kali Pak Ustaz kula nggih mboten masalah niku nambah pengalaman kula. Kula nggih matur nuwun sangat. Kita sudah mengatakan masalah pendidikan, masalah najibipun, masalah salat jenazah, kula nggih matur nuwun nambah pengalaman kula, nambah rahmat kula. Pantun ugi kula nggih tentang jamaah nggih kula